apa. Ngarep omah kae ya wis tak sapu resik. Esok-esok mau wis tak pruput tur ya gasik. Tanduran wis tak sirami kabeh. Juragane lanang wi nak ya gek seneng ronda bolong. Nek weruh ronda bolong ki ya mung dilus-lus wae. Iso-iso suwek wi ramung bolong. Tunggale ya ana sing lagi mundak iki. Ana anu kae apa? Ah tak delokane tulisane ki apa iki ngene. Ka apa iki jenengane? K E K L A L A K E L O. N I dudu ding D I. Oh keladi. Oh keladi tua-tua keladi. Nah iki lagi munda, juragane lanang sekarang ya seneng tanduran kok ya. Ayo kuwi kahanan ngomah kok ya leng warna-warna wi mau juragane lanang. Sehono juragane wedok. Angger ketemu mau ngomong ke tanggane, wai. Apa-apa sing dilakoni tanggane kleru. Kaya dhek sing bener dhewe pokoknya. Wingi ngomong ke anting. Le tuku pupur kok ming regoro ngewu. Padak ke tuku glepung gue mendoang. Kamongko wedake deknen ki omong padha. Mbak ya kaya aku iki lho. Minimal ya apa tepung ya tepung kanji. Aku ramun. Ora, iki lah ya lagi mundak iki siji tepung kanji. Loro semongko ae lho. Tarik kis. Wingi ya ketemu Prastiwi. Juragane wedok ketemu Prastiwi. Umuk. Le anake sarjana kulot, pinter dhewe. Aku ya Herman, umok jan umok kuwi. Mongko Prastiwi nak bar duwe putu iki. Mbok ya sadar diri wong jan blong-blong kuwi. Nyelameti ya ora ngelangel. Anak kaya ngono ya diumok-umok ae, dumeh pinter dhewe. Aku ya ora wong ketemu mantuk wae gemang lho, mantuk wae gemang. Cekelane HP wae, etok-etoke nampani telepon. Mongko HP-ne mati. Alah ya ngono kuwi bocah jaman saiki. Nek mati gaya HP-ne didulak-dulak-dulak-dulak, engko metu nggon gambar, metu meneh, nggon gambar, engko balik menu meneh. Ya mongko ngono kuwi. Mong lek te lekne apa? Wedi, wedi mati gaya kuwi lho. Sekral, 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 sekral ngono kuwi mongko ya mong gambar. Ana wong maku liwat ngono kuwi. Klamet ngono ya ora. Matane tekan ngendi-ngendi. Nek ra mergo leku nyambut gawe jan. Memeng aku jane, wong edho ora patut kabeh. Kok ngono kok arep nyalon barang ya sengara dadi. Nuk, senuk, waduh. Nuk, senuk, waduh. Waduh juragane teko. Durung, inggih sampun, sampun cuma wis sedaya. Ya apik-apik. Bojoku sing ayu dhewe. Bune, bune. Lak ya ora harjo to sak praptanira marang jeneng ingsun. Iya ya pakmu, selamat wilujeng. Wong mau ki ya saka njero bareng kok ya dadak takon bareng lho. Oh iya ya, ngono-ngono. Kaya sing tak karepake ya.
senuk. Sak suwene nggonmu prapta ana kene nuk senuk, piye kahanane omah sak isine? Injih, sampun rebes bos sedaya, sampun rebes. Iki napa pun resik niki wong nggih latar pun kula sapu sedaya, pun tanduran-tanduran niku randane bolong niku pun kula caosi unjukan. Peloh. Piye? Rondo. Apa kowe duwe simpenan to pakmu? Wah jan, senuk ki jan ora kaya ngono kuwi. Kuwi duduk manungsa ya. Lah kok saya medeni to pakmu? Ya kuwi iki apa tanduran. Ora ngono. Nggih, maksud iki kula nika ron-ron menika nak godhong to, Bu? Ron menika godhong, lah do niku padha. Lah bolong wis ngarani, berarti rondo bolong niku godhong bolong ngaten. Oh, lah ya ngono. Tanduran sing mburi omah kae to. Injih. Oh, ngono kuwi. Mas Gareng. Iki piye anake awak dhewe? Sido maju to iki? Bejo-bejone wong tua ya pakmu. Duwe anak sing pintere raja, Mak. Tur ya maju ngono pemikirane. Wis dasare sarjana. Bagus. Tur ya gedhe dhuwur ngono ra kaya bapakne. Matane durung legejlek. Cetok kepilih ya, Pak, apa meneh duwe akun YouTube mesti dadine. Ra kaya bapakne gundulmu. Aku ki ya bagus nyatane. Kowe ya kepencut karo aku kok mbiyen semrintil. Kowe mbiyen sok meneng-meneng ngirimi aku gethuk ta ning lincah. Alah, padake aku ora ngerti ora. Alah, rame ngaku lho. Sampeyan yo heeh. Angger sore ning lawang kosku kuwi. Alah, sok ngirimi ayam geprek cemantel sak estet to. Aku kelingan lho. Kae apa meneh kae nunggoni sandalku kae ning arepan nek aku pentas wayangan. Gage-gage liar nggawake dingklikku. Rasa sok lali-lali. Durung nek ning bis kae. Direwangi golek lungguhan barang ning arep malah. Ayo kaya ngono kuwi lho. Wah, jan, mbok wis rambuka wadi, Bu. Sing wis ki lak ya wis. Gene ya awake dhewe ki ya dadi siji, ana senuk barang kok omong-omong. Ya wis, wis. Iki apa iki kepiye anake iki bakale kepiye? Gek dirembuk, malah tekan ngendi-ngendi. Ngene ya, Bu. Ning Karang Kadempel kuwi masalahe. Iki sesuk le maju ramung anake awak dhewe. Tegese sak keluarga sing maju ki ramung siji. Si adimu kae yo melu daftar, Ji. Adimu sapa? Anu adimu si Katiem kae lho bojone Bagong. Ora. Si do melu daftar tenan. Waduh, terus iki kudu kepiye awake dhewe? Aduh. Ning pakmu sik adimu Petruk kae lho. Adimu Petruk kae lak yo duwe biteng akeh to. Duwe kanca pengrawit barang to ketoke. Kanca dodolan, kanca remi. Wah. Lak yo akeh banget to sapa ngerti nek gelem judi anu dijaluki tulung barang pakmu. Tak yo ngono to, nuk senuk. Injih, injih Bu, leres. Ya ya Bu ya. Petruk ki apa yo? Wah iya sih, wong sing nyunat ke anak ayu awak edewe. Kayak pawon ambles kayak, sing genti reng usok kayak ya awak edewe. Tak kira rangel Bu, nek Petruk ki. Ya wes, nek apa perlu nek wae Pak? Gage ditemoni, engko nek nganti kesikian Bagong barang, ho to? Pokok men ojo lali lo, dielengke nek lali. Pokok men dielengke le utang barang kuwi. Ya? Celali lho. Menek pisan malah ngopo celali lho menek pisan ngeling-eling jaman biyen, jaman dadi sinden pengrawit. Rasah kaya ngono kuwi. Wis gek mangkat. Ya tak mangkat ya, Bu. Demi anak kita, Pakmu.
Ape aku? Ape. Minongko tui rata kemeringet barang kok. Rapopo ya mas, di kahanan duit barang ya diwet-wet ya. Kahanan ya mergo isih kaya ngene. Kek kudu mbayari werna-werna ngono. Ya rapopo, wayahe prihatin. Sesone wis dadi lagi ya awake dhewe tumpengan ya yem. Sing penting niat to. Ora usah kakean pemetu. Lek pancen dasare wis dipercaya karo masyarakat ngono. Wis pokoke sembodo bakale lolos. Rasito golek kendaraan apa piye? Rasa larange. Le nyebar droplet rasa nggo kendaraan. Pamplet tok droplet barang. Pamplet droplet ora oleh disebar malah kudu ditutupi yo. Ayo pamplet kuwi. Saiki lak yo ora nganggo kertas to yem. Wingi wis tak gawe ae video. Tak sebar ning WA yem. Tak upload ning YouTube. YouTube wis apa ne Yunarni e. Padake wedokan ora. Ora ya kuwi ya, pokoke wis tak upload kabeh. Saiki rasah nggo kertas-kertas barang. Lagi mongso kaya ngene. Kudu sesuai karo protokol kesehatan. Tur yo malah ngirit ho ta yem. Kudu ngopo iki to nguyu. Urung wayahe. Jane mono yo pengen. Aku nek bangsa anui lho yem. Aku bangsa keonaran ngono seneng aku. Numpak Harley Copington. Wis seneng aku numpak kaya ngono kuwi, gek nganggo helm, nganggo kacamata. Wah. Bar kuwi anu awake ditempleki sendok-sendok ya yem. Wah karo rafia barang kuwi. Wah gak aku tak ngomongi ngati yem. Ngati yem ngono nek yo wangun to yem. Ku apa? Ya ben wangun kok. Lek joget rempio-rempio ngono wis setel kendang dutang. Wah, apa rege kaya seneng aku. Jaket, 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 jaket ngono seneng aku. Hip hop
Hip hop yo kena, aku yo iso kae. Gu, gupak, gu, gupak e. Gupak, gu. Gupak. Ha, kuwi do pinter yo gone iki wah. Dolopnya Indonesia panjenengan. Kuwi seneng aku kaya ngono kuwi. Aku arep hip hop ngene iki. Gu, gupak, gu. Gupak e. Gupak, gu. Gupak ayo ayo para warga aja lali milih ngatiyem bakul endhog paling ayu ana desa karek kadempel ngatiyem sakti ngatiyem sakti waduh aja dipidak barang lo aku ki bojoe lara ya tak ewangi tak dukung temenanange malah dipidak barang ora ayo aku mau padake munyuk ora kok. Wis nak keras sakti to. Ayo ora ora yo wis ayangku pokoke. Ambien ki aku yo anu e weruh kowe ki yo ayu temenanange. Seko iringan jan luwes yo. Mung nek seko ngarep ketok le mendelep irungmu. Yo ora apa-apa yo yo pokoke aku mendukungmu lahir batin, Bagong mendukungmu lahir batin. Rasah to-sato sanang barang. Harley kopi go barang wegah aku. Ora, numpak to sawi mau lak mung bayanganku. Nek saiki awake dhewe kudu seni minil mungkil. Wah, jan mumet aku. Seminimal seminimal mungkil. Seminimal minimal. Ya pokoknya kuwi seminimal mungkin dokumen disudo. Ora gawe kerumunan yo yem, sing aman-aman wae. Iya Mas, pokoknya aku njaluk pangestumu. Jane aku iki yo piye yo? Aku wedi arepe maju ki, sainganku yo nom-nom. Ning yo piye ibu-ibu kabeh yo cedhake karo aku. Cedhake karo aku yo kulino ngurusi kabeh nganti tuntas ngono. Ana wong panen brambang ya tak ewangi. Ana wong ngedusi sapi, aku ya melu adus. Ora tau tak ewangi maksude. Nah ana sing ra mangkat rewang le ku dobel gawean ya piye carane. Pokoke ra kurang-kurang anggonku serawung ewangi ibu-ibu RW, Mas. Yo ape yo kaya ngono kuwi yem. Kudu serawung mergo awake dhewe iki ra iso urip dhewe ngono. Urip iku kudu bermasyarakat, gotong royong, lung tinulung. Nek ra tau metu omah, tur yo ra tau kenalang, kok moro-moro njaluk dipilih. Ayo angel to yo yem. Mas. Ha iki tugasmu piye le ngurus berkas-berkas? Kok wis beres kabeh to? Wis beres kabeh. Pokoknya aku saiki wis niat tenang. Arpe dadi ketua RW, ibu-ibu, bapak-bapak wilayah kene, pokmen kabeh padha seneng nek aku gelem maju ngono. Ya syukur nek ngono. Pokoke aku ndukung kowe 100% yo. Ya suwun ya Mas ya sayangku. Ya ngono kuwi lho karo bojone iki saiki aku mbok dipijeti sike. Awakku ki ora penak tenange iki jan ora penak tenang awakku. Alah kaya njaluk pijet barang arang ya dadi bojone ngono ya. Dadak mijeti barang di sing dipijeti. Ayo ngon kene-kene iki lho. Iki njaluk dipijeti piye? Ngon kene. Hati-hati lho. Ngon kene. Ngon kene. Yo. Rawaton iki ki yo weteng barang nggo madang. Ojo seru-seru, tanganmu kaya setome nek keseron. Ya wis iki tak pijati. Lara tenang to. Ora waton wah jan kowe iki. Mules aku suwi-suwi. Lah piye aku kudu piye lek ku mijeti saka mburi? Ya cepat dijajal sike. Gon iki gon pundak gon entong-entong iki lho ya gon kene iki. Ya ngon kono kuwi. Waduh penak banget. Ora kleru lho. Ya kono kuwi. Wes iki wes tak pijeti. Penak to Mas. Yum, walah yum.
paten ana aku ya, malah mau hotel-hotel. Aku njaluk dipijeti mah di piloro. Wis anu wae wis ancane bakatmu iki ora mijeti. Kowe linggo kono meneh. Bakatmu ora mijeti, kowe gek nyepake wae apa sing kudu mau cepake ngono ya piye? Si visi misi nimu, visi misi. Nah, visi misimu wis cepak kabeh apa durung? Wes Mas, pokoke karepku ya warga kene kabeh iso maju, iso mandiri, sejahtera kabeh. Ya petani, ya pedagang, ya pekerja, ngono kabeh mulia. Pokoke aku ora kakehani ming-iming, Mas. Watone sembodo karo warga iki. Wah, wes jan. Wong wedok gawe bombonge wong lanang ya kowe kuwi. Sunping 2. Pokoke tak sun terus. Kowe tak dukung. Seneng aku nek kowe iki semangat. Gek tak goleke cara yem. Tetep ra iso meneng aku. Aku kudu usaha iki. Lah piye Mas? Ya iki rada abot lho. Soale anake Gareng iki ya pinter tur ya wasis karo teknologi ya damang. Wasis ning nek ra ngerti masalah RW, ra ngerti seratan-seratanane masyarakat. Tepra bakal entuk. Wis rasah kendo ya yem, tak golekke dukungan. Paling ora ya wong-wong sing cedhak kaya sapa Petro pamane. Kae apik kae kancane akeh. Menawa dheweke gelem barang kok. Nek ra gelem, tak tarike wudele. Tak wer-wer ya. Aneh-aneh lho Mas. Ya wis pokoke tak mangkat sikek ya yem. Ya sing hati-hati. Toreng. Iki jam piro? Lah ya awake dhewe iki entuk tanggapan gara-gara to. Wis di DP lho wingi. Oh iya aku nganti lali e. Acara penting tamu agung ya truk dina iki. Berarti adewe ketemu Bagong barang ya. Ha kok kowe nganti lali iki nyelukke aku mau arep ngopo? Ngene lho truk. Aku ki arep njaluk tulung. Arep njaluk tulung apa? Saisa-saisane aku yo ngewangi jenenge karo kakange dhewe kok. Lah iya, turno kowe yo kelingan to. Jaman semono, anakmu arep sekolah, nyilih sapiku setugel kelingan to. Iya, encen nganti saiki rung iso mbayar.
Mbok langsung ngopo intine wae karepmu apa ngono lho Kang Gareng. Ngene ya Tru. Purunanmu si Kesuan. Kelak maju jago to iki. Lah gandeng kancamu ki pirang-pirang. Mbok yo tulung piye carane ben anakku Kesuan ki iso menang ngono lho. Wo, Kesuan iki sing barep kae to. Sing ireng kae. Gleleng kae. Ayo wis kuwi ngene kowe ngerti. Ayo aku kira tau ora rupane jane iki. Kanca-kancaku yo dok ra ngerti mestine. Soale moro nggone lie wae memeng. Cah kok lek kemaki. Srupane buseng guyu yo ora tau. Ayo jan bocah iki ora tau lunga-lunga wong gaweane sinau kok yo. Ngapalke naskah barang yo. Ning dindi gaweane kertas nganti lecek. So ngarap gawe wayang barang. Arep pesen apa piye? Pomen ngene ya, Truk. Dek iki jan bocah pinter tur marake aku bombong. Pomen gandeng anu wong-wong ki dorong ngerti karo anak-anak-anakku dhewe. Pomen kuwi tugasmu ngono. Tugasmu sebagai guru apa? Sedulur enomku. Sebagai sedulur enomku wae iki ngenalke anak-anakku ning masyarakat. Pomen kowe ngerti dhewe apa sing kudu dilakokake. Masa ya kowe tega karo prunane dhewe. Eling lho. Gendeng kae, gendeng. Sapa sing nukokke? Sing nyupitke anakmu? Aku kok. Wah, abot iki. Ya ora ana abot-abotan. Nek ora gelem, ya kene balike kabeh. Wah, ya kahanan lagi kaya ngene iki. Ya. Ya wes engko piye carane tak pikire. Lah, ra yo ngono. Ya wes saiki mangkat bintang tamu sik wis jame ya. Ya ayo yo. Esok iki. Alah. Aku tak. Iki lek nggawa tenanan iki kene gula teh, gula teh wis sabo tenan iki. Kula nuwun. Kula nuwun. Yu. Kula nuwun. Halo. Sopo to, Pak? Iso utuk-utuk kok totok-totok lawang. Padang wae durung lho. Kono Pak tiliki-tiliki. Welo, katoke dinggo sik. Dinggo sike. Lagi nemoni. Kula nuwun. Kula nuwun. Nggih, wonten apa nggih? Kula nuwun, Pak. Wonten apa niki Mas Gareng kok esok-esok utuk-utuk pun wonten mriki. Mboten napa-napa niki namung ajeng nyaoske. Niki titipane Mbok Wedok. Napa to kok esok-esok titip barang? Niki wonten gula kalih teh niki mang tampani weluh. Ketok ya aku ra pesen ki. Nggih mboten. Anu mawon.
Benjang niku lho acara niku. Acara apa? Anu, anak kula niku lho. Oh alah, sesuk kuwi to. Aja lali. Ya. Dipilih lho. Ya wis. Wis iki tenanan iki nggo aku. Wis digawe wae wis rasah anu. Nggih, pun matur nuwun. Nggih. Mangga-mangga. Nggih. Alah, bot repote nggo anake lanang tak rewangi rono rene. Wah, iki ana omah meneh. Kula nuwun. Kula nuwun. Kula nuwun. Duh, perasaanku rada ora penak iki. Halo, kula nuwun. Wah. Watagak. Kula nuwun. Waduh. Aduh, piye iki? Gareng, ana apa tole? Kowe kok tekan kene? Ana apa, Gareng? Ayo. Ngaku wae. Kowe isu-isu tekan gone wong togok arek ngopo? Waduh, piye iki? Lek ku mubang-mubang kabeh mau. Anu Pak mboten. Eh, tole. Kowe kok nggawa kiwa tengen nggawa gula karo teh iki kenapa? Amboten. Mboten, Pak. Mboten sak estu. Pun nggih, Pak. Bocah iki kok ya kaya kayane ana sing ra beres. Sangu tas kresek kok kiwa tengen. Wah, hes jan. Tole Gareng kok kaya ngono caramu. Gagak uga kugek sak dulito mel-mel. Sampun wancinipun ndara pemilihan ketua rukun warga 02 wonten ing desa Karangkadempel menika dipun umumaken. Iya Kaki Semar, nanging sadurunge tak umumake, Kaki Semar kudu paring wejangan babakan pemilihan iki. Gandeng niki live streaming lan dipirsani kabeh masyarakat desa Karangkadempel. Supaya mengko sapa wae sing dadi ora ana meri lan liyane. Inggih Ndara, nggih kula majeng mriki nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepareng matur dumateng sedaya warga masyarakat Karangkadempel. Bilih wonten dinten menika nggih dinten ingkang dipun tenggo-tenggo kalian para warga sedaya. Awit wonten ing dinten menika ajeng dipun umumaken sinten ingkang dados ketua RW 02 ing kalenggan menika. Kala enjang ngantos ing sapunika sampun dipun wontenaken pemilihan ketua RW sarana daring utawi online. Segoro warga sampun paring suara. Nah, wedah punika kantun ngumumaken sinten ingkang dados ketua RW. Kasuwun sinten mawon ingkang mangkeh
dados RW menika saged nampi keputusan ingkang sampun wonten. Mekaten sawetawis sambutan kula. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun, monggo Ndoro Janoko enggal diumumake. Nggih, Kaki Semar. Nggih, langsung nggih mawon kula umumaken hasil saka pemilihan kang wis dianakake ana ing dina iki. Sakwise ngitung jumlah swara kang wis mlebu ing KPPS sarana pemilihan online, kaputusan yen to yen kepilih dadi ketua RW yaiku ngatiyem. Bojoku kanthi jumlah swara 407. Bejo entuk 312, Keswan entuk jumlah 90. Mangkono hasil saka pemilihan ketua RW 02 Karangkatembel matur sembah nuwun. Waduh. Kok sik iki piye to? Wong Karangkadempel iki kok ora ana sing digugu omongane. Tole Gareng. Kok omonganmu kaya ngono ki apa sik kok karepke? Warga iki mau kabeh wis tak teri gula teh. Jarene wis dosa go arep milih anakku. Lah kok tekan saiki pemilihan suara, anakku separone bojone Bagong ora ana. Wah, ora terima aku, ora terima. Para warga kabeh mumpung live streaming, iki engko sing kabeh mau tak bagi gula teh, balekno ning aku ya piye carane? Lah, tak tenan to terus. Apa-apa wi nek wiwitane wis rapik, mengko tembe mburine ra bakal apik. Dadi apa pemimpin ora bakal apik. Mengle arep golek pepule. Tole Gareng. Aja kaya ngono ya, Le. Sik jenengane suara masyarakat kuwi suara mayoritas. Yen anakmu kuwi durung kepilih, kuwi kudu diteliti sikik. Anakmu kuwi kepiye tingkah lakune? Kepiye srawunge karo masyarakat? Masyarakat kuwi wis iso biji lan nentokke sapa sing pantes lan mumpuni dadi pemimpin. Apa meneh caramu kang ora bener kuwi bakalan dadi bumerang nggo awakmu dhewe. Mula dieling-eling ya Le, sik jenenge wong tumindak ora becik kuwi mergo hasile mengko bakale ora apik. Sapa nandur bakale ngunduh Le. Sing kepilih dadi pemimpin uga ngono. Yen dadi pemimpin kudu sing jejeg. Aja rubuh-rubuh gedang. Kudu bisa dadi tulodo kanggo para wargane. Kudu bisa mikirake kepentingan umum, ramung kepentingan pribadine dhewe. Janji-janjine sing wingi wis kadung diucapake, piye carane kudu iso ditepati. Aja nganti ingkar janji. Gareng kowe kudu nglenggono ora oleh kalah terus yo anarkis. Nggih, Pak. Ngapunten kula pon lewat dalan kang boten semestine. Ayo Reng, sesuk neh aja mungsuhan kalau keluargaku lho. Awak dhewe tetep keluarga. Anak-anake Semar yo tetep kudu kompak. Kudu ngono ya ra. Teneh piye sesuk nek tampa gara-gara nek ra kompak. Aku yang njaluk ngapura ya Reng, kabeh Bagong barang pok men tak dongake ben apik-apik kabeh. Yen wis apik-apik kabeh. Tulung ya Le kuwi ditutup. Ditutup kayone mugo selamat sak kabeh, selamat sing nanggap, selamat sik ditanggap, sak teruse tak pasrahke kowe anakku Bagong. Yo Pak, tak tutupe.